Oh, ya jagat mangestungkara wayah Bathara Jagat. Oh lah dalah. Dina samengko wis kelakon penjangkaku. Nggonku bakal gawe srana ringkihing para Pandhawa. Gedhe-gedhene patining para Pandhawa jumbuh kaliyan apa sing didhawuhke dening anak Prabu Duryudana. Gone ndusta utawa nduta kelawan aku supaya gawe patining para Pandhawa. Mongko sejatine Abimanyu ora ngerti kenthang ki muling lelakon, ora ngerti pojok plereting kahanan. Mongko sing digadang-gadang dening para Pandhawa ki mung Abimanyu. Abimanyu tak lokke yen to nyolong pustaka Jamus Klimasada, mongko Werkudara wis saguh mateni karo maling. Yayi, kula ingkang sok Antasena iki. Heeh, Pakde. Wis ket mau. Wis ket mau. Lho, yen ngono kowe ngerti sing tak omongke.